Kawistara pinangganten sarimbit nenggih jajar kahatid dening Rama Ibu. Genjuk panjenengan Ibu Jerias by and make up. Semoga sama kita manten kaderekno anggenyo nindakaken adicara krobongan jangkep. Ingkang tinggal adicara sungkem genjuk Rama Ibu. Mandala audio matur sembah nuwun semoga kalajengaken kamas ingkang salajengipun kagem nderekaken adicara sungkem genjuk Rama Ibu. Sampun kawistara pinangganten kagung kasdyan Bagus Lukman Waskita wejengkar saking sasana palenggahan nganti ingkang garwa anglarap angap yamtara marang para pinundi estining penggalih mohon sumedya sumungkem anguswa babadaning dening Rama Ibu. Sigra tumungkel amarugnyaya kenjen ing Bantala wadanane pinanganten sarimbit tangkeping asta sumembah ing jengkukanan sinartan eninging cipta rumasuk ing sanubari anyanyandang rumintahing pangastawa saking Rama Ibu. Sinendal mayang jroning kalih tupi ingkang ing uswa pepadanira dening putra sumegaring Wardaya tan bangkit sinayutan sagaya-gaya ing elus-elus pamidhangane pinangganten putri wene-wir kemane kebak ing asih sutresna sanambing sing ingkang Rama Ibu sanalika pinanganten angles kekes kadyu linulusan bebayune
Anggu lupuk pindo kapuk sapanduratan pono ningrat sagedi tandar pikir ketemah anjegrek le tugu sinukarto paripurna adicara sungkem kalajengaken adicara kacar kucur Kawistara pinanganten kakung ngasta tilam lampus ingkang isinipun arta receh dipun campuri uwos kaliyan ketos lajeng kasuntak wonten panggonipun ingkang istri lajeng ingkang istri nadai mawi sindur utawi selendang pralambang jejepanipun tiyang kakung wajib tanggel jawab dumateng rabinipun Gunakaya wahing pakertinipun tiyang kakung kedah kapasrahaken dumateng ingkang istri semanten ugi ingkang istri gadah tanggel jawab nyegapaken Gunakaya ingkang sampun katampi dening kakungipun panjenenganipun Bapak Sundarto Ibu Jaryati anami menjeting kacar kucur dening putra putri temanten sadinduk ngaturaken matur sembah nuwun samangke sumangga tunjuk panjenengan Ibu Jarias by N Make Up iki samangke sumangga adicara kalajengaken jadi adicara dahar gembul bujono iki kawastanan adicara dulangan iki ngaturaken matur sembah nuwun Mandala Audio Sound System iki kamijil saking Jurang Gandul Kadipaten Babadan Ponorogo sagunging para tamu kakung Ewesana sumangga kasukecana jengat 31 anggen pinara lenggah ngantos paripurnanipun prasaja ewa dene adicara pamrasaja keluarga panjenenganipun Bapak Sundarto Ibu Jaryati wonten ing Jalan Kenanga Padukuhan Bedi Polorejo Babadan Ponorogo anggenipun anepi tamaning Asmang Rakit Sekar Cepaka Mulya Habibah Sukamargiyo Siwi njenengi putra putri ingkang kaparap Roro Ayu Vivi Ratnasari hingga sampun kapanjenengan dening Satrio Muda Atmojo almarhum Bapak Suharyono hingga bijil saking Jalan Parangkembang Kepatihan Wetan Babadan Ponorogo Jawi Wetan Hadiningrat nyenengi kasdan Bagus Lukman Waskito kanthi rahayu midodo lir bayane ing sambikala hingga salajengipun ngadhekaken wonten ngarsa jengandika sadiyu kanthi sigrek susila hanuraga awrat ngembandawuh saking panjenenganipun ingkang hambeng gugati pinidados dening pangandiwara pahargyan wonten ing siang punika wondene tumapak adicara ingkang angka sunggal pambuka sagunging para tamu kakung Sumawena Putri ing wesana sumangga pawamrasaja ing ari kalangan punika kita awiti kita pikak sesarengan kanthi maos umul kitab Al-Fatihah. Alhamdulillah. Iya kan. Saya ngimantun ganti pausan Al-Fatihah jengat 31 mugi nambah nosono gayeng pikiran caking adicara tumapa adicara salajipun jenenggih wawasan ayat-ayat suci Al-Qur'anul Karim boten samangke pati kawas dening Ustadz Fajar
dumateng panjenenganipun sasono miwah swasana katur.